Wicana sapa ari jamu godhonge peniran suara ketamu dadi pikiran krungu lagune samiran mayar sewu banyu masan samiran godhonge peniran suara ketamu dadi pikiran krungu lagune samiran mayar sewu banyu masan yo iramane ari jamu godhonge peniran suara ketamu dadi pikiran krungu lagune samiran mayar sewu banyu masan Jarwo mudane Sang Prabu Kresna raja nangka jarwo kang sinadya raja nangka carane pang sing nempake lambine andang bajane ngama ari jamu godhonge peniran suara ketamu dadi pikiran krungu lagune samiran mayar sewu banyu masan ayo modane Sang Prabu Kresna hari jamu godhonge peniran
yo. Ya, yo. Prabu Kresna hari jamu gedhonge paniran suwara ketemu dadi pikiran krungu lagune semiran mayar semu banyu masan Raja nangka rajake para sarjana hari jamu gedhange paniran sumera ketemu dadi pikiran krungu lagune samiran mayar semu banyu masan yo. Candara samandara bunda sidawura bajane ngawak lapor among kang winatya lagi saiki carane pang sing nomake lambine abang hari jamu gedhonge paniran suara ketemu dadi pikiran krungu lagune samiran mayar semu masan iyo sarjana aja layak diwenes
pikiran krungu lagune samiran mayar semua banyu masan yo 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 iya yo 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 hari jamu kedange menira suara ketemu dadi pikiran krungu lagune semiran mayar semu banyu masan yo ya sarjana aja layang dimana lestari widata rojak nangka rojake para sarjana para kang renadya rojak nangka kang krampaka sane padha kepang kang para miyarsa yo ae ya yo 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 ayo cok yo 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 iya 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 ayo lah iya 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 Jarwo modane Sang Prabu Kresna rojak angka rojake para sarjana hari jamu kadange paniran suara ketemu dadi pikiran krungu lagune samiran mayar semua banyu masan iya ayo cok iya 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 Slampret kampol ngumpul bonang reyok ketipu ngimbal bonang
loro slendro salompret pelok jaranake pangnyongklang merai gikel macan mangap megap megap bocah ganteng kalian dipra bosnya toka gunan reyok ternyata mikir dira sampret kampret kempol kongkong bonang reyok ketipu ngimbal bonangi loro slendro salompret pelok jaranake pangnyongklang merai gigel macan mangap megap megap bocah ganong kalian kipra bosnya toka gunan reyok ternyata kami gembira yo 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 ceritane wayang Ramayana ing negara Ngalengkoti raja ratu buta Rawana raja gawe geger nyolong Dewi Sinta Hanoman si gede putih sowan tapat Sinta dijak mulih konangan Indrajit lan pati ning Anoman ora wedi gede eletolo Anoman tiobong pokok dilok ya padha paten goblok kabeh dadi arang kasemuka nangis gereng iya wae iya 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 wae iya iya wae iya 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 wae ala iya wae iya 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 wae iya iya wae iya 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 wae ceritane wayang Ramayana ing negara Ngalengkoti raja ratu buta Rawana raja gawe geger nyolong Dewi Sinta Hanoman si gede putih sowan tamat Sinta dijak mulih konangan Mas Indrajit lan pati ning Anoman ora wedi gede eletolo Anoman tiobong pokok dilok ya padha paten goblok kabeh dadi
tiareng kasemuka nangis gereng-gereng iya wae iya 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 wae iya iya wae iya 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 wae ala iya wae iya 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 wae iya iya wae iya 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 wae iya ae tol jae nak jae catol jae ci kontol care banyak doke bacel kari siji tol jae nak jae catol jae ci kontol care banyak doke bacel kari siji abang-abang gede rolonda angetan sithik mas kuburane mayit klambi apa kanggo tanda mata wedak bubur angge golek duit tol jae nak jae catul Pak Jayati kontol care banyak doke bacol kari siji tol jae nak jae catol jae ci kontol care banyak doke bacol kari siji abang apa gede rolonda angetan sithik mas kuburane mayit klambi apa kanggo tanda mata wedak bubur nggih golek duit ciper gondal kandul sing ijo dipangan luwak mikir bojo loro potang manting ning awak rusak agar-agar isine cawe agar-agar dipaito temboke dilabur semen timbang tombok nganggur yo men iya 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 ae iya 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 elo tansah kandrong-kandrong kapan rina wengi tansah kandrong-kandrong dasar keporo nyoto kandrong-kandrong dumatine kemakmuran elo tansah kandrong-kandrong kapan rina wengi tansah kandrong-kandrong dasar keporo nyoto kandrong dumatine kemakmuran tumandang sagung pamiyarsi keparang kawula bukane kesenian jaranan klasikan iki cakra tribuana romaka malanipun apa lurni budaya ing tilohok oke
sami krembaka kita merga seni cara nandang dutreasi keparingan asma cakra tribuana ngaturaken sugeng pinangge rahayu lir ing sambikala kang paring nyuwana mugi pinayungan eyang maha agung kersa paring pasugiyowana mugi cakra tribuana tetap jaya saklamiya iya ceritane wong seneng tunggal sabale wiwitane lenggo jejer saben dinane saya sunge sabar jejer nyekel tangane banjur ngomong mas aku tresna kowe kembang kenanga atiku digawe lara kembang melati gawe larane ngati kabeh kecubung atiku digawe bingung kembange mawar tresnaku wis kadung buyar